yen besengmu
Sinebut pahlawan putri Sri Uning Mustika Putra Kanjeng Suralawe Tuk prangkum bojone bebelo wiratmaya tan wurung Sri Uning gugur dadi mustikane ing tubahan Marang
sumilir kanca tani kang padha makarya sinawang lejar ing galih parine lemu katon subur nyenengke ati kalis ing sambikala iku panyuwunku wit sing Gusti kawula kanca tani yekti saka guru negeri uga bentenging bangsa Ibu senangi kanca tani nyawang tandurane nyambut gawe awak saya
Selamat datang Wilujeng rawuh Bapak Ibu. Wilujeng pepanggihan derek-derek saking Jawa. Yang penting wong Jawa aja ilang Jawane. Muter kabeh iki, Mas. Muter kabeh. Tanril. Gupit. Takoni nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu nek pirang taun anggonku goleki sepele durung bisa nemoni. Wes tak coba ngelalekake jenengmu saka
nganggo tamba kangen jroning dada. Yes you. Masih ngantuk Bu, masih ngantuk? Sudah gak ngantuk kan? Ya, nerang ngantuk ya langga meneh cah. Gen ngantuk meneh. Nek kono ngantuk ya ayo mirang wae. Matur nuwun Pak Tarno, Mak Waginah matur nuwun. Sudah membawa kita sampai ke sini. Pak Indra, Mbak Tarni, terima kasih. Semoga kedua mempelai Mas Indri, Mbak Indri, Mas Adiansah keluarga bahagia. Sakinah mawaddah warahmah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fil khair. Amin Allahumma amin. Buat campur sari Jarsari Jaya saking kula Pak Wagirin. Saking kula Pak Wagirin, kula nyuwun lagu buat keluarga dan temanten. Miras pantes tombo kangen. Waru doyong, kijing miring, caping gunung. Iki satrah iki kabeh iki. Saderenge matur sembah nuwun kagem penyanyi-penyanyi saking Jawa kedah jenggleng. Nah iki. Saka Jawa penyanyi kan jenggleng. Alhamdulillah enten dite 200.000 rupiah dibayar tunai. Sah. Sah ya. Sedaya ingkang sami rawuh ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Ibu tamu undangan yang sudah berkenan hadir, kita ucapkan selamat datang. Doa restu Anda semoga memberikan rahmat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala untuk kedua mempelai, bahagia selalu. Satu demi satu, one by one sama segi. Heni dulu ya. Heni Purwaningsih. Sesuai KTP. Halo, selamat siang. Siang Rene. Selamat siang, assalamualaikum. Rene lu kok Apa kabar Kodong? Iya, ini dari Makassar semua apa asli Jawa Bapak Ibu? Mak campuran. Wah, waduh Makassar campur Jawa dadine napa niku? Dadosnya napa Pak Bu? Nun? Nyasar. Makassar campur Jawa. Oh, aku ki kon Jawa, Bu, kula teng mriki nek Nek kalau ini besteran, ini ayahnya Jawa, ibunya Ibuku? gembel. Wedhus iki kuwi. Jadi lahirnya Gibas. Wong edian. Nggih, alhamdulillah saged sowan. Ini Bapak Ibu bisa bahasa Jawa nggih? Semua bisa? Tahu? Iso. Oh, yo iso. Iya, ya ampun. Wis pokoke agar iso. Iso. Wis madang, wis. Wis madang? Iso. Wis. Pokoke jawabannya nggih karo iso. Iso. Wis madang, nggih. Nah, ngantuk iso. Ngoten mawon nggih. Piye terusan kuwi? Jek, menika wau sampun tapi dawuh saking Pak sinten, Mas? Pak Wagirin. Pak Wagirin. Pak Wagirin saking ki pundi? ngerti ra kowe Pak Wagirin ki Pak sapa? Wagirin ki aku ora rono. Sampeyan kenal? Kenal. Pak Wagirin ki bojone Bu Wagirin. Dadi Ora usah tekok. kuwi Kuwi kok ya kok ngono, ora aku ketakok tenanan. Kagem Pak Wagirin ngersakaken caping gunung caping waru doyong gunung. kijing Ya. miring. Nggih, sebelum diaturkan Mas, Yes. ngaturke selamat buat Mbak Indri sama Mas Aldiansyah Arifin. Nggih, akad nikah sudah berlangsung tadi ya. Alhamdulillah lancar. Kita doakan semoga kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Segera diberikan momongan. Amin. Sing okweh yo Mas. Oh, Amin. Mbak Indri kayak ndang meteng. Nah, Terusan. lah nek duwe momongan pare meteng sik. Iya. Aku tengi Mas. Halo. Metengi. Kowe kelasnya tukang kendang kowe. Allah ya Allah. Re ora apa-apa. Ora apa-apa. Jembrung-jembrung lumayan ya Mas.
Nah anu ki rasa diengu, rambut pitu rawar kok diengu gitu. Ya silakan Her. Oke, diaturke napa? Ya kamu silakan dipilih. Dipilih dari Pak ini tadi. 10.003. 10.000 telu. 200.000 iki Ya mau. iki cara iklan lho. Oh iya. Boleh diaturke. Oh, Allah suwe merah-merah. Capek gunung Mas capek yo. Jengleng toh? Iya. Yang dari Jawa katuran jengleng. Lah ini dari Jawa semua ya jengleng kabeh no. Ya. Ya toh? Cocok Pak. Dijengleng dulu. Siapa yang mau jengleng saya? Ayo monggo. Sandalmu copoten nek jengleng gen iso les. Yo sing jengleng iki kowe yo. Biasa nek sing jengleng lanang iki genti wedok ngono lho. Angkung kok ndak keguguran. Keguguran ndase opo piye. Meteng. Saben bengi mudeng ora? Mudeng wong kono nerokne serabi ngono kok. Pokok jawabannya nggih karo iso ya. Kalau ditanya apapun silakan dijawab nggih, gitu ya. Ya. Nah. Oke. Mudeng ora? Nah. Mudeng. Nah. Nggih. Waras. Oh, nggih. Nyawang kona Pripun Pak? Mantep Pak. Lah kula mendel mawon lho urung jengleng lho Pak. Oh iya. Wah jeleh jengleng iki Pak. Lah ngapa to wong penake ya jeleh lho ah. Barane Sedela ya Pak. Ora sik apik Mas kok remuk to. Dek wis tak lem plastik stil kok isana. Yen memajang. Yo. Asik. Sini goyang sini. Biar gak ngantuk. Yen memajang. Yo, asik. Sesak sampai pagi yo. Mau nganggo. Ayo Mas. Janur kuning. Daduda. Aduh. Mudeng. Tahu. Nggih. Mudeng. Nggih. Mudeng. Kok kompak men ki lho Mas. Ya ampun. Duwe dit? Nggih. Gimana? Dedet? Nggih. Jo. Pokoknya jawabannya harus nggih. Nggih. Duwe yang? Ora ya kene iki piyayine tertib kabeh. Ibu di sini dulu. Naik ya, loncat ya. Loncat. Oh. Tangannya gini. Oh, ya. Malah kaya vampir no. Gunung. Maju. Yang terakhir gini. Yo. Coba. Nah, gitu. Gitu loh, Bu. Nah. Mudeng. Padahal bapaknya asli Jawa padahal. Waras. Nggih. Sing siji bingung enek Mas. Sing paling bingung cah siji enek. Apa? Mbake kaos ijo kuwi lho ora mudeng blas ya nanu ya. Mas, Mbak, pokoknya biar akrab jawabannya nggih sama iso gitu ya. Nggih gitu ya. Waras. Pacitan. Yo nari. Ya, sip. Sarwi. Sini, Pak. Monggo Pak, sini Pak. Sini.
Kalau ditanya jawabnya nggih. Nggih. Anu apa kowe lara? Nggih. Cek kok ana lara apa? Ya. Anu lara apa? Apa? Loro? Dua. Iya loro. Loro. Iya. Pak, dua itu loro bukan loro. Gimana, Bu? Oh, loro itu sampah. Dan Piye Mas janjine kepiye? Jangan sok-sok, jangan mepet-mepet. lara? Nggih. Oh ya wes. Pak, ini MC-nya loro ya? Nggih. Oke. Padahal kan ngerti loro ini kene apa? Loro ini sampah. Panas udan aling-aling caping gunung. Leno. Paras. Nggih. Isa ya? Ya, ibu-ibu gimana? Jogetnya Bapak gimana? Bagus? Bagus. Oh. Baleni tuk-det. Panas udan aling-aling caping gunung. Musiknya wis mandeg jenenge nang ngene ae. Anu, kowe ya wis tetak. Nggih. Oh ya wes. Ping loro. Loro. Nggih. Entekno Mas ya Allah. Latihan wadon sarwi Timun sigarane ya Mas, ayo bangun negarane ngono-ngono. minumane banyu beneng. Siapa namanya Pak? Ilham. Ilham. Oh ya. Pak Ilham, ini Ibu siapa, Bu? Bu Supit. Bu Subit. Ih, mau dong disubit. Maksudmu piye? Iki Rogi koncone lho. Oh, konco tunggu. Teman ini teman. Teman. Bukan, yo. Seragen kira Mas, seragen. Iya. Siap goyang? Iya. Waras? Nggih. Ya. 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 Dek zaman berjuang. Mana
piye? Coba. Apik lho Pak, itu tadi yang gini-gini. Iya. Sok obat mabet ya yo. Yo. Sekar bisa nyaman. Desa. Gone padha karo lapon. Sini Mas. Ya. Kayak ngarep lomba. Ini masih apa namanya sih, Bang? Yoga. Oh. Yoga. Yoga. Yoga prayoga. You is katok no? You? Ya, ya. Kowe wis madang. Nggih. Nggih. Kowe lak ya wis mari to? Nggih. Oh ya wis. Lah apa lara? Tegese kemari ki wis rene lho. Yo, entekne. Sekar bisa nyaman guna desa jadi aja dengan ora ilang kone padha karo Salam NKRI, merdeka. 17-an, 17-an. Semangat. Merdeka. Merdeka. Loh, abape. Ini Mas Yoga sama Pak siapa namanya tadi? Ilhamuddin Armain. Pak Ilham. Mau request lagu apa coba? Nggih. Empang. Apa? Jerangan empang. Serangan empang. Juragan empang iki apa? Apa? Apa aku ora. Kamu apa, Mas? Berkasih. Memori berkasih. Oke. Kamu yang dirasakan apa ini? Yang dirasakan badannya terasa apa? Ya. Perutnya? Ya. Oh iya. Perutnya lapar katanya. Jangan minum spiritus ya. Yo ora keneng kuwi ora diombe spiritus iki. Permintaan kae dintekne sik. Yo, Yo. Nah, terus Apa kase. mau. Kijing miring karo Warudoyo. Wong telu kabeh rene, kijing miring. Nah, yo. Kijing miring apa Warudoyo, Mas? Sing gawe ndi wong kuwi padha iki parikane.
Ya rene. Yogane ra apa nang kene. Joget garingan. Lah sing nabuh sapa terusan? Wong joget garingan kok ya ora nganggo ya. Kene kijing miring apa warudoyong? Yo kijing miring. Langsung ditatak tuntak wae Mas. Yo kene. Yo Ya miring kene yo. Langsung Warudaya. Monggo. Mas Ilham sama Mas mau neng di mau? Mas Yoga. Mas Yoga. Agak pipis. Ini nyanyine Rene soal iki tamune wis mulai akeh. Nah, dadi kono gen dalan nyanyi nang kene. Engko nek wis longgar sak longgar-longgare joget meneh. Gulung. Nah, yo. Gulung. Iki nang kene sik gen dienggo dalan para tamu, yo. Nek wis longgar muli yo.
rasa ngelak diopini rasa pinak jadi baleni waru-waru dayang mas dayang ngetan ayo ngoblong amang tansah dadi rebutan. Matur nuwun sedaya panyuwunipun Pak Wagirin sampun pun aturaken. Wilujeng sepindah malih ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Ibu saking Jawa niki saking Jawa rata-rata saking Jawa niki nggih. Sedaya sami sekecaken lenggah dan dari manapun panjenengan kita ucapkan selamat datang. Terima kasih kehadirannya sudah memberikan doa restu acara Walimatul Urs di kesempatan siang yang berbahagia kali ini. Di rumah Pak Indra, Bu Tarni, ya. Mbah Tarno, Mak Waginah. Nggih. Tasih kepareng lajengaken sekolahipun Jar Sari Jaya, Campur Sari, pimpinan Mas Yudi. Nggih. Ngelaras rasa mat-matan kembali katur panjenengan sedaya sarengan Campur Sari. Kasumanggaken dari munjuk sakeparengipun Bapak Ibu sampun kasemektaken semedya wonten ngarsa panjenengan sedaya. Yo, diwalik yang halusan meneh, ya. Nah, bolak walik gosong. Sulis kene, Dok. Kene sulis. Nah, sulis Eva Fitria. Si Ratu wong telu tak pek dhewe. Ratu tidur ya. Oh, aja ngono to, aku tangi lho. Sebelumnya saya ucapkan selamat siang buat para tamu undangan semuanya. Baik dari Jawa maupun Makassar. Terima kasih. Selamat. Semuanya. Salam sejahtera untuk kita semua. Bahagia selalu. Iya. Ya ngatur ke langgam Jawa. Langgam Jawa. Iya. Langgam Jawa tahu ya? Tahu. Bawalis. Bawa lagi. Iya. Dan mat. Anu pelok barang aja. Pelok barang. Iya. Mengudang temantennya yang sedang berbahagia. Mengudang. Menimang. Piye toh? Ngudang temanten kekalih Kang Mas. Ya. Kekarane wong akrami Nanti yang mau minta lagu ini sudah diberi contoh oleh Pak Wagirin. Apa Mas? Jadi minta lagu ditulis di kertas, lagunya apa saja untuk siapa, kemudian diisi kertas. Iya, diselempitin kertas. Kalau ini contohnya 200.000 lah. Nanti menyesuaikan contoh atau bagaimana monggo ya. Warga dulur-dulur Jawa kena nggo tombo kangen tenan. Heeh, Mas. Luput pisan kena apa sayangi? Turunan.
Ya ben ngantuk. Iki umpama lemper ngono tenan. Apa? Tak pangan sak bungkus-bungkus iki. Lah iki apa Mas isine? Wes ora tak onceki langsung. Wes sak biting-bitinge. Ayo nak kabeh. Yen angel
Cara urut-urutane dilaraske dhisik. Nek mau gayang-gayangan kanggo selingan gendera ngantuk. Nah, terus diwalik nyang laras meneh cara Jawa, cara Sragen lagi mengko gumyak-gumyak. Sarengan campur sari Njar Sari Jaya, Jaya Binangun. Jaya Boyo sing nabuh boyo kabeh. Wilujeng rawuh Bapak Ibu, monggo pinarak mriki Bapak Ibu nggih. Nah. Jawa nggih Bu, Jawa. Nggih, paring tunggu pangestu. Matur nuwun rawuh panjenengan wonten kalegan siang menika. Sinambi panjenengan dari wujud sakeparengipun midhat lan mirsani hiburan saking Jarsari Jaya. Piye Mas kabare Mas? Lah ya. Dolan-dolan ngetan ngono nek anu kok. Anu beras sedangan. Petang druk. Nggih, matur nuwun nggih. Pinarak nggih. Yo, ngene. Dilaraske menawi Tik Tati kene dereng wonten panyuwunan, saestu kang ngeparsaken lagu monggo yang jelas menawi kula sak kanca saged pun aturaken, mboten sangangge napa-napa. Wadene ngangge nggih tetep kula tampa nggih. Ya Tik, laras Tik. Udut atu tresno lho iki renek ngene. Renek ya kaca iki. Tidak mikir ya. Jeng ngaturaken sugeng rawuh, wilujeng rawuh dumateng para tamu ingkang katemben rawuh. Selamat datang untuk tamu undangan yang baru datang. Nggih Mas. Selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan. Matur nuwun Mbah Sutan. Matur nuwun Mbah Wagina. Wis ditinggal lunga lawange wis brukut wis dipasang. Nggih. Yo. Matur apa? Nggih. Nggih, alhamdulillah. Kula tegon jenengan. Kula ten jenengan lho sing dereng lho, Pak. Nah, niku kan teng mriko. Nek kan Jawa, Pak. Teng mriki kan dereng, nggih. Nggih. Bapak mboten. Mboten. Nggih. Mboten. Kalih kula. Niku pun dicencang niki kok. Ya, ngaturke apa? Ngaturke Nyidam Sari wae. Wes. Wis ta mau. Lah aku mau nyanyi apa? Iya, resepsi. Wis. Langgam resepsi. Wis kabeh. Lah, aku ngomong kita tuh tresno. Mingkar mingku ring ukara akarana karenan marti siwi sinawung resmine kidung sinupa sinung karta mereka tarta pakartining ilmu luhur kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming haji nderekaken ingkang kondur mbok ble longgar mangke dalu kasun wangsul. Nah, yo. Bahagia resepsi
mesem goyang goyang guyu sajarep mundut laku mesem goyang goyang guyu sajarep mundut laku on
resepsi. mangayu bagyo kerawanipun para tamu. Nggih. Nah. Ini rene ya. Nah. Meleh. Ora gen sing ning dalan ya iso mirsani. Nah. Ben ketara. Biar cetak. Biar cetak. Cetak bahana. Wilujeng pepanggihan kagem sedulur-sedulur Jawa sing wonten Makassar ya Mas. Jalan apa Mas? Sejiwa. Jalan sejiwa. Jalan sehati, sejiwa. Meraih mimpi. Nah. Lho nyatane tamune kene yo akeh. Lah iya Mas. Apa kene iso mirsani dadi yo nginguk rene Nggih, nginguk. iya, oke. Ya. Meneh Sampun, ya meneh Mas. wis ya. Sampun. Mikir sik engko apa neh. Anu nemeneh. Ya. Ini lagu yang melegenda mungkin Jawa ngene. Yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega ingahang koso sun takon war tani janjiku eling sumedatra sing tias ingsun ne masing sun prasapa sineksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang rembulan yen ning tawang ana lintang wong ayu aku ngenteni tekaku marang mego ing akoso nimas sun takoke pawar tamu janjian
yen ning tawanan lintang oh ayu Monggo kang piniji ngacarani pangging temanten. Nggih. Mik Mas, nggih, niki dibeto mriku teng perapatan. Beto mriku teng perapatan, nggih. Tanjuron, beto Tanjuron. Yo, mike tekan ngetan terus tekan gudang Mas Iban. Menelek parimin.
Set. Para bini sepuh lenggah tamu nyuwun donga pengah pangestu panjenengan sedaya. Siang kalenggan kepareng badhe kaleksanan upacara pangging temanten. Samangke ugi wonten adat wididana bubak kawah ingkang menika dumateng ingkang piniji mratitesaken lampahing upacara kasumayaken samekta gati sawegeng diri langkung-langkung dumateng MC-ne niku, MC-ne. Daliman ingkang mongko pujangganing panggih wekdal kawula sumanggaken. Monggo mangayu bagya kinurmatan ungeling lancaran maesa kurda kebugiru kepareng kemandang. Assalamualaikum Pak Haji. Alhamdulillah. Tes. Megah upakarti ingkang kepareng kaginakaken tata cara upacara pangging temanten. Mulai saking menika sepindhah malih nyuwun donga miwah pangestu panjenengan sedaya. Mugi lampahing pangging temanten Roro Ayu Indri Setya Ningsih kaliyan Bagus Adiansah Arifin manggih kawulujengan ing samudayanipun. Monggo dados jodoh sejati ing salaminipun kaken-kaken inen-inen panggih pangudi gamun pangkalih. Monggo pangurmat upacara pangging temanten kepareng kakumandangaken lancaran kodhok ngorek kungkang mangungkung samadyaning warih Anjarsari Jaya. Monggo. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat ana titahing Gusti kang asipat jalma priya klawan wanita ya lumebet madyaning bebrayan agung nulat edhendhaing tata upacara ingkang tasih sinengker kepareng kelaksanaaken
upacara panggih mengku werdi pangudi gangguing panggalih. Mongko saperangan tandha yakti panguwasanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalikal ayati liqaumi yatafakkarun. Saperangan tandha yakti panguwasaning Gusti Allah kang wis ndadekake sira Roro Indri Setyoning sih. Satu. Kalawan Bagus Adian Sarifin. Bapak Ibu, perlu diketahui ini temu manten adat Jawa yang perlu diuri-uri. Pengantin berdua sedang berhadapan menatap wajah yang begitu berseri-seri, dan mudah-mudahan nanti yang akan mengarungi rumah tangga baru menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mbak Indri dengan Mas Aldi ya sedang minum air. Disiram air tangan. Aduh, udah kelihatan sama sekali. Ya, sekarang injak telur. Iya, yang kasih pecah memang. Yang perempuannya mencuci kaki supaya bersih, suci dari atas kecil maupun besar. Mudah-mudahan berkah dunia akhirat. Yang bersih ya, Nduk. Kakinya, masnya dicuci yang bersih supaya bersih, suci hatinya. Dan yang paling utama, insya Allah cepat mendapatkan momongan. Ya, selesai. Sujud syukur kepada suami, itu yang sakral, wajib untuk menghormati suami. Suami adalah kepala rumah tangga, harus dihormati apapun itu yang akan terjadi. Ya, selesai temu manten, akan kita arak sama-sama ke pelaminan. Ya, ini Bapak Hendra sedang menggendong putranya untuk membawa ke tempat pelaminan. Ya, pelan-pelan dan laju-laju. Alhamdulillah sudah selesai.
Isine ngeban sindur awarna seta myangrekta merah dan putih mengko pralambita merah berarti berani suci niat yang terus ikhlas suci karena hanya mengharap ridho ilahi lumebet madaning brayan namung nyandong rahmating Gusti kang maha kawasa pinuntun ing reh kautaman wit donga pikantuk rahmatipun Gusti ingkang Maha Kawasa panjenengan ndonga miwah pangestu sagung lenggah tamu ingkang sampun kepareng sami rawuh. Upacara panggih temanten kaleksanan mangke kawrujengan malah kepara sampun kalenggahaken wonten damparing kursi rinengga ingkang salajengipun kepareng badhe kalajengaken adat witi-widana tata cara budaya traing Jawa wonten ing sasana krobongan bobot timbang kacar kucur sungkem pangabekten kembul bujana tulang tinulang sekul walimah ingkang menika dumateng ingkang piniji monggo bujanganing temanten kaleksananing sedaya wekdal kasumanggaken sumangga. Kapurwakan upacara bobot timbang bujanganing temanten kawula semanggaaken meratitesaken kaleksananing upacara bobot timbang wonten ing sasana krobongan. Bu Sri kawula semanggaaken monggo. Kalampahing sedaya tansah nyadong rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa tumungkul mring Ibu Pertiwi.
temanten sakaruni Roro Ayu Indri Setyoning Sih kalewan Bagus Adiansah Arifin dening Rama miwah ibunipun bebasan tir padha irengi sir padha senenge mongko wis kelakon dadi bojone mugi kanthi bobot padha timbangi sih katresnanipun temanten kekalih sakaruni dayane anggenipun mubet madyaning bebrayan manggih wilujeng ing samudyanipun donya tumeken delahan sak samunipun bobot timbang kaleksana emut mring yayah lawan rena ibu Rama ingkang kula wentah wiwit lair tumekaning diwasaning lumebet madyaning bebrayan temanten kepareng jumangkah sungkem ngaras padha pepadaning ibu dalasan Rama ingkang menika dumateng bapa daliman mugi kepareng nglolos wangkinganipun temanten nglolos wangkinganipun temanten duwung nggih keris sanjatanipun temanten nut budayaning Jawa boten kepareng saklebetipun sungkeman angasta senjata awujud menapa kewala mugi kepareng kandhek sawetawis sagung para tamu ingkang kepareng badhe tangkep asta keparenga kaleksanan upacara sungkem temanten ngaras padha pepadaning ibu dalasan Rama nyuwun donga miwah pangestu mugi anggenipun kepareng badhe gebyur alaming bebrayan mangun keluarga manggih bebrayan ingkang sarwi kleresan tulus ikhlasing panggalih niat ingkang suci manunggaling cipta rasa karsa miwah budining temanten nyaket dumateng ibu dalasan Rama sumungkem ngaras padha nyuwun donga miwah pangestu barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bi khair mugi Gusti anggajar kawilujengan dumateng temanten sakarone ngempalaken ingkang kepisah margi ingkang leres bebrayan ingkang sae kebak ing kabagyan karena pinaringan ilmu saking ngarsaning Gusti ingkang mokaos ingkang disamangke kanthi manunggaling cipta rasa karsa miwah budinipun muga anggenipun bebrayan enggal pinaringan golek kencana ingkang bisa tata jalma wujud putra miwah putri ingkang soleh lan solehah tansah nengenaken wajibing mring Gusti ingkang mokaosa wa mangkulakul jina wal insa ila liyabudi ger supaya sira uripmu tentrem ayem tansah ngabekti manembah mring Gusti kang mokaosa amarga ora ana Gusti Allah nyiptake jin kelawan manungsa supaya padha ngibadah mring ngarsanipun sadengah wektu sawanci wedal tansah imut dumateng ngarsanipun Gusti kang mokaos samubarang katindakan linambaran niat kang suci innamal a'malu binniyat sak temene ngamal ngono dumunung ana niate linambarano pakarti kang bener pakarti kang nurut pranataning nagara miwah agama muga-muga donga pangestu ibu kelawan Rama
dayani anggonira mangun bebrayan lahir tulusing batin kepaing kanugrahan sakinah mawaddah warahmah jenjem tentrem ayem langgeng sih sinian ing salaminipun nun. Paripurna lampahing upacara wonten ing swasana krobongan. Ingkang menika utmuni astajibalaken donga marang Gusti Allah mongko bakal den kabulaken mugi temanten setya tuhu ing salaminya. Pamintaku nimasidose ato truntut tansah reruntungan ing sarina sawangine tatan kinggang serambut lamun caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo nimas bareng hanetepi wajib sida asih bebrayan
Setiap bulan
saking kulawarga mbok bilih kepareng badhe foto sarengan temanten kawula sembahkaken wedal sak menika. Sepindah malih para kulawarga panyengguyung Ridho Darma kasumanggaken foto sarengan temanten lir gumanti setunggal mboko sawiji murih datan tumangsuh kaleksananing foto pakurmatan wonten ing kalenggahan siang menika. Sumangga. Foto pakurmat kasumanggaken setunggal mboko sawiji sarengan temanten. Nggih. Ngasare jek suwe niki Pak. Tesih wonten medal nggih. Nah, mumpung durung ngadan ngasar. Nah, ayo tutuke meneh. Anu ledeke saka Jawa. Sapa iki Hen iki Hen. Nah. Tasih wonten sawetawis. Sarengan campur sari Banjar Sari Jaya. Ya, ngene. Wabil wonten ingkang badhe nderek tetembangan pini sepuh sesepuh sumangga. Nggih, monggo Mas. Dijomplangke. Nah. Nggo Pak De, kali Mbak ini seragenan. Monggo kersa duet Pak De. Nggih, nggo. Lagunya apa monggo? Nggih, lagu wajib. Sol mi sol do mi re do. Ya. Re do la sol panggodaning katresnan. Panggodaning katresnan. Monggo, monggo Pak. Pangapunten saderengipun nggih nggih mangkene mboten pas. Nggih mungkin kula paske Pak. Ya. Masalah niku jajalan. Nggih. Benten asli saking Jawa. Trening bebrayan kebae panggoda kebasan wajib pangon tanpa apa penjat rinoso kaya okean itu wakasane urung nah ngono sesepuh-sesepuh kok melek
baune ngantuk. Nggih, kersanipun Sigra. seblak nggih. Nggih, ayo ditituke. Tak suwun siramu aja lali setiamu rasaku kang satu benar tulus ngrengkeni jiwaku Biyen aku ra wis kondo jroning bebrayan bapake panggoku bebasan wanti panggon tanpa aturan dan rinoso kayakmu kelangan itu gelap wakasane urung tung gentak gantung suwun. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Biasa dipun lajengaken nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Mas. Panggodaning katresnan. Sampun wanci ngasar niki nggih. Sampun apa dereng niki? Dereng. Oh, nggih. Pripun? Nggih, ngasar yen nggih, ngestaken dawuh. Monggo-monggo Mas. Nggih, pinarak nggih. Ditakoni kok waras iki mon. Ya kene jenek wektu durung salat asar. Sedelo maneh. Mbak Sulis, ini Mbak Sulis. Yo. Pripun Pak De Daliman? Nggih, alhamdulillah. Nggih. Ya. Selamat sore Mas Sumanto. Pangling kok. Jenggote malah dawa to. Yo, ngatur ke apa sliramu? Manis. Nah, manis yo. Dijomlangke. Tribele kurang sithik Mas.
Sigek semene sawetawis kepareng badhe kaleksanan salat asar. Matur nuwun.